Kakang Narada, kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra. Inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka Sidik Pangdal-dal dinten ri kalenggan sak mangke menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra? Lho diweji Rama Pukulun semban kula tansah pinanganing kawidadan sowan kula tebih saking Sambikala namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Suropati kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata semban kula Rama Pukulun ulun tambah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lho tumrap marang jeneng para kulub luwun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Apa dene Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nandhu inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun abdipun Yama Dipati Rama Pukulun. Wangsa ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Narada karana rika lenggan sakmangke kula wantun ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martya Kunda Manik mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken menapa wigatosipun wonten asaka liraning penggalih kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Kakang Sidik Pangudal-udal dalah jagat dewa Bathara nuwun sewu Di estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa panjenengan menika dados nalindranipun para dewa wondene ingkang Raka menika dados kami tuwaning kayiwangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanciri nadaning wanciratri katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sakmangke gandeng Kang Raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martya Kunda dinten sakmangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang Raka kejawi namung enggala kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa Di panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa? Monggo menika bene kan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedane ingkang kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi dhateng sangganing para putra-putra kadewatan swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan. Mugi paring dawuh dhateng Raka kanthi jejagongan catur netra kaneng Kakang Sidik Pangudal-udal. Kula cemadhang dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di Adi Bathara Manikmaya. Andra ingkang puswita rum kasilring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya mawe raras ratnaning driya
Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra punapi kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang nyuwun mriksa babagan menapa Di mesti kemawon Kakang Rada ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra kayiwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para Jawata inginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para Jawata Kakang menawi kepareng Kakang Amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang alah dalah nyuwun pangapunten lho Di nyuwun pangapunten mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan Wersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing neraka gumujeng menika kala wau, menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah inggih elok. Sabab sing ngandika menika pun dados nalendraning para Jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ingkang ngertos moba musi ing jagat raya. Ngertos dhateng moba musi ing para titah sampun malih para titah swantah nadyan kutu-kutu wangata kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten hawa benter kemawon ndangu dhateng neraka ing sidi pangudal-udal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged, mujudaken satunggiling panodi dhateng neraka ugi saged. Kakang Rada, punapi? Ulun menika nalendraning para Jawata. Ah inggih. Jeng ngandika menika kami tuwaning kayiwangan. Nadyan dipun kados menapakna menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayiwangan. Sanes kula Kakang menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh Kakang Rada tinimbang keng rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalendraning para Jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing angka 3 adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rada kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiang sanes Kakang Rada alah dalah panjenengan menika saged kemawon pados karti sampai kesupados ing neraka munjaken Wersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ha inggih inggih mboten dados menapa menawi jeng andika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat menika, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa seka nganggenipun semedi wekasan daya kekuwatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mekaten Kakang inggih namung kula titik kanthi paningal batos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang alampah tapa mboten wonten ing angka 3 inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun kayiwangan menika ki andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu
etok-etok api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados Nalindra wonten Kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning Kahyangan. Nanging samangke para Nalindra mboten wonten ingkang kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madheg Brahmana, mongko dereng purna darmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-garaning Kayiwangan. Inggih Kakang, inggih. Menapa wonten satria ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madheg Brahmana? Boten wonten. Boten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paningal batos mboten wonten satria ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madheg Brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten tasih ketutupan roning salamba perkawis menika ing ndadosaken gara-gara madyaning Kahyangan Suralaya kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing Kahyangan menika mboten wong loro saudon telu saurupan menika mboten wong limrah nanging pancen winong-wong dening dewane winong-wong dening sing kuwasa ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga ndadosaken gara-garaning Kayiwangan mekaten Kakang nggih menapa dikuring ing malah sampun priksa kabedhau dodo kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Trada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun kados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ingkang kepengin gadah gegayuhan. Nanging nyatanipun titah menika dereng sagedipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Trada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salamba. Inggih, leres kok Di. Kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andang dhateng ke putra pun Bathara Indra. Sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi? Indra wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuwatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati. Ulun. Nadyan kapejauna kula nderek. Kula ugi mboten mangertos jumbuh lan jawipun Iwang Wikrona Narada nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati paradene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandi dening panguwasaning Gusti menika Pukulun. Nuwun sewu Pukulun. Upami Paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ngembadhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing Kayiwangan menika Pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula Kang Sanga kuwi den saranta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawe gara-gara Kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuwatane nganti sundul ning Kahyangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi Di, laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sakmangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sangya para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau sarana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi sarana mekaten kula kinten saking pamrayoginipun ing Raka Gusti Bautaludal sarta atur waliyanipun ing Raka dinten samangke titah menika anggenipun gadhahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan Kahyangan Di wonten sambung rapetipun kaliyan Kahyangan margi pamothaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan Kahyangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing Kahyangan aning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika Di Adi Pramesti Bathara Guru sigra-sigra yen pramana kanca sigra kinawang sesangka
Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kura reka giri nanggana magawe gelari wang-wang Didemadaning Kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan Akarya legek madyaning Datulaya Bali Marti Kundha Manik nalika semanten adyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru Gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare megantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jawi piyang ngarsa tangkeping nguri kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana apa jaweting ing damel geger madyaning Kayiwangan kejawi wantun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minggah madyaning Bali Marti Kundha Manik akarya geger sangganing para dewa ing samya nguningani dhateng titah kala wau manungsa ing sangganing para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kundha kanca piyak-piyak wani dalan